tak timbang temu jodoh ya temu jodoh ya Mas. Yen kowe takon aku Dik paling enak mangan lawuh tempe. Tempe ya ya ya. Paling enak Mas, paling enak rabi karo sapa Mas. Rabi lho ya. Yen kowe takon aku Dik paling enak rabi karo Pak RT. Pak RT lho ya. Paling enak mangan lawuh tahu. Tahu ya Mas ya. Paling enak Mas, paling enak rabi karo sapa Mas. Yen kowe takon aku Dik paling penak rabi oleh Pak Guru. Oh Pak Guru. Pak Guru. Yen oleh Pak Guru awake mesti lemu. Sebab waduh senenge ya. Salah sepindah aja diaru-aru. Bunda awake turu. Oh iya. Padha wae sing penting tresnane. Padha wae sing penting sayange. Iya Mas. Ya ya ya. Paripurna tablaran